Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwe ora masak apa ku jenenge kates utawa kamplong iki pengen masak lur. Lah iki katese cindik banget kudu dirangge kok ngisore wis kenek. Lah langsung wae dioceki. Kudune topek kates dek wingi ngono ya lur, gen supayane apa ku jenenge tlutuhe iki wis atus ngono. Lah iki tlutuhe cek dilewiran kaya ngene iki dioceki. Wit kates ki nek nggon aku thukul dhewe lur, ning ya gur kates biasa ngene iki. Lah ya lumayan kates-kates ora tuku kena dikelong, nek mateng ya kena nggo buah ya iso nyenengne tanggane, ora sah tuku nek ya kon mek nek padha arep ngono lho. Mari dionceki terus dicuci langsung diiris tipis-tipis ngene iki lur. Lah iki engko rencanane arep tak masak bumbu gulai karo kacang tolo lur. Lah dadine kacang tolone iki tak godhog sik gen supaya empuk sementara nunggu kacang tolone empuk. Lah iki ngirisi apa jenenge kamplonge riyen. Lah iki pas banyune umup terus kacang tolone digodhog sik, terus siap nih bumbune lur. Bumbune ya biasa tumbare iki tak gerus sik mergone nek dicampur karo brambang bawange engko niku jenenge aluse niku kesuwen. Lah nek pun alus tumbare langsung ditambahi brambang bawang miri kalih lombok gede. Lomboke gede di godhog riyen ya lur gen supayane iso empuk. Lah nek wis alus wis lembut gari digongso ditambahi godhong salam karo laos karo kunir bubuk iki aku nganggone lur. Lah nek wis harum langsung wae ditambahi banyu terus niku wau pas kebeneran pun empuk niku napane kacang tolone kalih kamplonge. Lah niki kula sukani godhong tangkil utawa godhong sok kalih tempe bosok. Gula merah, garam, penyedap rasa mboten lali, terus ditambahi santen. Niki kula nganggene santen instan mergo lagi males ocek kambil karo marute lur. Nek sampun langsung dikoreksi rasa. Nggih niki kacang tolo kalih kates bumbu gulai mame karo tempe goreng mboten lali sambel. Selamat mencoba lur. See you.